papan wonten ing sanggar pamujan negari Ngamarta. Nujuri Sukra kasih Prabu Puntadewa, Raden Werkudara, Raden Harjuna miwah kembar. Dat manekung puja brata wonten ing sanggar pamujan. Kalenggahan mangke sampun pikantuk sabta hari semedi Maladining meminta nugrahaning Jawata labet para Pandhawa dat priyatosaken dhateng sedanipun ingkang Rama Prabu Pandhu miwah ingkang Ibu Madrim ingkang nandhang bebendunging Jawata den papanaken ing Yomaniloka. Yakti kenceng tekate Sang Prabu Pandhu Tanaya tanedya jugar yenira Subrata semedi Maladining yen to durung antuk palimarmaning Jawata. Ing jawi pepak andher para garwa, para putra miwah para sentana ingkang nderek misungsung tataran sesaji. Rep tidem permanem tarana ingkang baning walang alisik gegodhongan tanobah ingkang kapiyarsa mung kidung para brahmana Wasupitri saha Sugata lan para nimpuna kang sami nyengkuyung subrataning para Pandhawa. Kocap titiwanci sang nata kepareng jugar denira semedi murwani barasa imbal gancok lawan para kadang. Dadya mangkono panglucitaning driya ingkang dereng kawedharing lisan. Sritinon ing pasewakan busana busana maneka warna maneka warna sepak puspiteng Udyana yang pancerasara rokma ranggeng manik nara
Narata Obro-brabanyo sumirat Prabanyo sumirat Kanyaring tecoli waran Lera kilat sisiring tadet sisiring tadet Wimbo kakanda mrepinggit katiuping samirana mandra sawaran mangambar kongas ngebeki jroning pasewakan tandya Kadangipun Kakang Nyai Werkudara Dimas Harjuna lan Nyai kembar Yai sayaktine rening wis gumolong cipta rasa lan karsanipun Kakang lan Siadi ora liya muhung angesti kaweningan murih tinampa dening Jawata pun Kakang lan Siadi mbudidaya supaya Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Ibu Madrim tumuli kantas naska pasiksaning Yamaniloka Yai ora ketang seklimahpun Kakang mundhut panemuni Siadi Sena wah punta aji kakangku gegayuhan luhur sing kaya mengkono mau pantes seneng kuyung dening kabeh para sedulur mula kepiye wae nadyan taunana windana aku saguh ora bakal jugar semedi lamun to apa ingkang dadi niat tuluse Pandhawa mau durung diudaneni dening keparenging Jawata Koko Prabu nadyan Arjuna ugi mekaten menawi perlu kula badhe nderek sumusur wonten kayangan menawi dewa ngeparengaken kula badhe sumusul dhateng Rama Prabu Pandhu miwah Ibu Madrim Koko Prabu duh Koko Prabu nadyan pun kembar namung tansah nderek menapa keparengipun Koko Prabu Yai pun Kakang nedha nrima ya kaya mangkono kuwi Yai waing kegulang kalantipan lan bebuden ngelingana pun Kakang lan Siadi iku sinebut Pandhawa tegese Pandhu lan Hawa persasat sarinane Kanjeng Rama ingkang jumeneng ana ing Ngamarta iki raga lima wujude Puntadewa Werkudara Arjuna lan kembar dadi atmajaning Nalendra ingkang wis kawentar kawicaksanane lan pambegani mula Pandhawa kudu bisa dadi tepa palupi mula Yai aja lali welingipun Kakang mungguh wong urip ana ing alam padhang iku mung kudu tansah ngegungake marang bebuden
krana bebuden iku dadi tirta adi ingkang bisa nyirep marang kasangsaraning panguripan. Bebuden iku kaya dene andha kencana ingkang nyantosani mancat marang kasuwargan. Bebuden iku dadi pawitane titah jumangkah marang jagating kalanggengan lan uga kanthi bebuden iku dadi bebeteng ingkang kukuh pengkuh ingkang tembene bakal mbabar sukatresna marang sak pepadhanging urip. Merga saka bebuden iku dadi wit gedhe kang rembuyung bakal bisa awuh daya kawibawan. Mula kang saka iku Yai Rening Si Adi wis manteng lan tunggal tekadmu marang pun Kakang, aja nganti kendhat. Aja nganti kendhat meminta marang panguwasaning kang jagat. Kang akarya jagat, muga-muga Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu tumuli diapura sakabehane dosa kaluputane. Lan dipapanake ing swarga langgeng Yayi. Sigra-sigra yen Brahmana Ganca Sigra ngraketa nawang sesangga nawang sesangga goyang lengkaing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katri kumulung mangrempak katri kumulung mangrempak ing waca gurada reka giri giri gurada reka giri giri kumregut makut mangajab mangkono para Pandhawa wis gumulung ing tekad manunggaling sedya denira badhe nyuwargaken ingkang Rama Prabu Pandhu Dewanata mewah ingkang Ibu Dewi Madrim pramila arsa nglajengaken mangsa semedi nanging carita bebasan anglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut wong angganten pinangka wardu akeh coh nginangu durung abang ida dereng mancing ing Pertala dadak sakala praptaning Jawata ing Suduk pangudal-udal nenggih Sang Hyang Bathara Naradra humyang marcapada mrepeki unggihaning para Pandhawa ndadosaken kagiyating kalih para Pandhawa. Sinong mati Sinong mati jagat kinari mbak lumembak
ombahing samudra ae ana ae ana bali lumut ambek kanggeng awito denceng-dencengan duh pukulun jimat pepunden kula sarwa paduka ingkang wayah pun puntong ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi Pukulun Prakencang Warudaya Pak Pong Pubolong kali tuti sapa sing gawe kali praga sapa sing yasa Putu Prabu ya jeneng kita ngaturake pangabekti Sulun Tampa karya Bombong Penggalih Ulun pangesulun wae tampan ana Putu Prabu nun kula nun inggih kapundhing mestaka mugi dadosna jimat paripih dayanana kanugrahan dhateng ingkang wayah wah rada kakekku sarawuhmu kepareng aku ngaturke bektiku lan basaku katur rada kakekku ya ya Werkudara apa Sulun Tampa ndadekke bombong ing Kasulun pangesulun wae tumandha marang jeneng kita Werkudara yo tak pundi dadi jimat Pukulun ingkang wayah Arjuna ngaturaken sembah pangabekti ingkang wayah kembar ugi ngaturaken pangabekti Pukulun anu kelan kembar ya wis tampa karya gembiraning malah ulun duh Pukulun kepareng lajeng cumadung dawuh wonten wigatos sing karsa ingkang kados pundi menawi tetela badhe paring pidana anggenipun badhe mbanjut dhateng ingkang wayah pun punta kula mboten badhe suwaleng kayun Pukulun alah dalah kita aja kadokati kejron manampa ulun nyang Marcapada iki lan jujug ana sanggar pamujan negara Ngamarta iki mboya nedya paring pidana nanging persajan wae ulun iki mundi dawuh Adi Pramesti Bathara Guru dene sing dadi surasane ulun supaya nimbali marang jeneng kita Kaki Puntadewa supaya munggah ana ing kayangan Jongreng Saloka bareng marang laku ulun ing dina iki inggih menawi mekaten paduka Pukulun mekat wontenipun kula namung sendika nderek Pukulun wah mangko dhisik rada kakekku janur gunung kadingaren guru kakekku kok nimbali mbarep kakangku supaya munggah ing kayangan ana wigati apa wah ulun iki upamane medharake wigatine ora urung iki mengko malah dadi perkara ning yen ulun ora medharake kok nyatane kedadane kaya mengkono Werkudara ulun iki ya mung didhawuhi supaya nimbali kakangmu Puntadewa rasah dadak jiwa perkewuh para Gage Wedarna yen Puntahaji kakang arep ditimbali ning kayangan umpamane arep diparingi bebungah banjur lelabuhan apa ingkang nate ditindakake dening Puntahaji kakangku Gage Wedarna Werkudara ngene ya Nger sejatine niku ora sumurup ingkang sanyatane munggo apa wigatine dening Kaki Prabu Puntadewa ditimbali ing kayangan merga ulun iki mau ya mung saderma nampa dawuh wah dewa dikongkon nimbali titah kok ora genah perkarane
ora ngerti wigatine. Mongko kowe mau kandha. Kowe mau kandha nek diwedharake bakal dadi perkara. Nek mbok wedharake kowe omoh perkewuh. Saiki rasah dadak nganggo perkewuh Gage Wedarna apa sing dadi karepe guru kakekku. Wis ulun kandhakake ngarep yen ulun saderma mundi dawuh supaya nimbali tok. Wis. Lan ulun nadyan dewa nanging ibarat mung balang watu disawatke ngalor ya ngalor, mung disawatke ngidul ya ngidul. Sawatke ngetan ya ngetan, sawatke ngalor ya ngalor. Heeh. Ngulon Ding. Yen ngono ora ana bedane dewa karo watu. Kowe dikongkon karo guru, kakekku kon nimbali mbarep Puntaji kakangku. Nek nganti ora cetha perkarane, wah aja takon dosa. Urung-urung kok wis aja takon dosa wis ngancem karo dewa. Walah iki tobat. Trondo lho iki. Ya ngene ya Sena, satemene ulun ngerti marang kersane adik guru. Nanging ulun mboyaken nomblakake marang jeneng kita kabeh. Monggo perkarane lan wigatine mboyaken diwedharke ana kene. Merga mengko adik guru dhewe ingkang bakal medharke. Wedarna saiki ning kene perlune kabeh ben ngerti. Iki bocah apa ya iki ya? Rembugan kok ngoyak wae. Ya wis ngene. Persajan wae. Kaki Puntadewa ditimbali ya merga saka dosa kaluputane ingkang sinandang. Dosa lupute apa? Gage omongo, dosane kono apa? Dosa lan lupute ora liya sepisan nggone Tarak Brata Amatiraga kena den arani manunggal cipta nganti lirwa marang keprabone. Temah gawe daya geter ana ing kayangan nganti gawe menceng wot ogal-ogal. Kawah umup mawalian kaping pindho iki. Yo. Dasura praptane si Puntadewa merga wani mapai derajate tataraning para dewa. Kowe ya Werkudara. Buktine apa? Apa kowe nggawa kertas bukti? Endi buktine? Madeg jumeneng Nalendra nanging boya nganggo makutha. Malah nganggo gegelung keling, mongko ingkang menang nganggo gelung keling iku mung Bathara Darma lan para Wasupitri. Ingkang wis katrima subratane tur jiwane ya Brahmana setengah dewa. Mongko Puntadewa kuwi jiwane Nalendra ingkang sifat satriya. Lah kuwi dianggep Dasura patrape. Wah, biyen-biyen ewuh apa? Nalika Puntaji Ratu ngrenggani negara Ngamarta, gajeke dewa ingkang nekseni, nanging kena apa saiki ngungkih perkara iki? Biyen ewuh apa kok saiki lagi diundamana? Wah. Kang mengkene ketok nek Narada kakekku mung golek-golek perkara. Kowe mung golek salahe kakangku, ayo bloko wae. Wah. Jane wiwit Narada kakekku mau rawuh, aku wis subriya. Puntaji ditimbali ning kayangan merga dianggep luput, ning lupute ya ora cetha. Nek lupute cetha, sakarepmu arep dipidana, nanging yen mung arep golek-golek lupute, wah aku sing ora trima. Lan aku tak takon umpama Puntaji kakangku arep dipidana, banjur apa pidanane? Mengko saka perga saka gedhening kaluputane Puntadewa saka keparengan diguru bakal dipidana lan dipidana tanpa beda kaya Sudarmamu bakal dicemplungke ing Yomani Loka. Jajang muntaplir kinatap netra kocang ondarandir hidupnya mangala cakra. Oh
Ah, Narada kakekku. Narada kakekku kudu ngerti Pandhawa kuwi raga 5 nanging jiwane siji. Wah, mula kowe mau kandha yen to Punta Aji kakangku bakal dicemplungke ning Yumaniloka. Werkudara ora trima. Loh, sebabe apa kowe ora trima? Aku wis kandha Pandhawa kuwi raga 5 jiwane siji lan kaya dinindhok sak petarangan. Mula gandeng rada medhun ning kene iki mung dadi wakile guru kakekku. Semono uga Punta Aji kakangku nggone arep dijak munggah ning kayangan ya kudu diwakili. Loh, sapa sing arep makili? Aku. Wakile aku. Pukulun mboten namung Kang Mas Werkudara nanging Arjuna inggih dados wakil. Kula inggih sagah dados wakil Pukulun. Kula inggih sagah Pukulun. Kowe krungu dhewe. Krungu dhewe apa ora? Ora mung Werkudara nanging Janaka lan kembar uga saguh dadi wakil. Tegese Punta Aji kakangku diwakili sedulure papat kowe wis sah. Mula ayo gage ademno Pukulun Bathara Guru tak adepane. Monggo yen ana apa-apa tak tanggunge. Wah, kacau balau. Kacau iki. Wah, jan drohon. Sing arep napa paukuman ki Puntadala kok malah kita bocah papat sing arep makili. Nek ora oleh wong papat iki sing munggah. Nek oleh wong papat sing munggah, yen ora oleh Pandhawa ora ana sing munggah kayangan. Oh, lah trondolo iki. Sikak pahit. Sena gandeng sing nandhang kaluputan iki pun Kakang, mula aku wae sing sowan ana ing kayangan rasah. Iki perkarane ora cetha, tegese diomong arep golek-golek perkara. Mula Narada kakekku oleh ora oleh Pandhawa papat ingkang kudu munggah ning kayangan makili Punta Aji kakangku. Alah talah. Piye Putu Prabu Punta? Inggih. Yen mekaten kula sumanggaken Pukulun. Ya wis. Jan. Oke lah nek ngono ora apa-apa aku. Yen ngono Pandhawa papat ya kadang-kadang kita ulun kanthi munggah ing kayangan. Dadi wakil kita babar pisan ulun minta pamit ya, Nger. Nedya makayangan maneh nganti kadang kita papat. Inggih Pukulun. Sembah kula miring jengkar paduka. Ya, Werkudara gek ndang pamit to. Wah, Punta Aji kakakku aku njaluk pamit. Njaluk pamit munggah ning kayangan dadi wakilmu. Ya Di Surtiti ngati-ati. Aja ninggal duka lan prayoga Koko Prabu. Kula iki nyuwun pamit, Koko Prabu, kula iki nyuwun pamit Koko Prabu. Adhiku Di sing padha prayitna ngati-ati ya Di.
pun bidal Pandhawa sekawan lampah panglimunan humiring Bathara Rada nadyan Rina Setanana Janma kang uninga panandhenana titah ingkang mrojol saking sela-selaning Garu nenggih garwa Prameswari Dewi Drupadi sawetawis sang Dewi Drupadi nadyan lamat-lamat mireng pirembaganing para Pandhawa bilih sedya den banjut dewa mila sang Dewi sigra manjing sanggar palanggatan ngrungkupi pepadaning sang nata sarya nangis sesengguhan kawarsa anggung karuna Yai Drupadi sira yai ngrungkepi pepadaning pun kakang sesengguhan nggonira nangis nganti deleweran waspamu kena ngapa solas lagamu kok semurengu apa kleru tumindakipun kakang mara gage matura ana apa Yai Ratu sinuwun estunipun paduka menika nalendra ingkang titing pamawas luhuring bebudanipun nanging menapa paduka boten enget menawi kalungguhan kawibawan paduka menika inggih awit saking setya bekti miwah panyengkuyungipun para kadang paduka Pandhawa sinuwun kasetyanipun kadang paduka ngantepi jiwa kasatriyanipun ngantos sing mangke lila legawa binanjut ing dewa pinangka korban kaluhuran paduka anggenipun tansah nyeman dhateng sederek sepuh lajeng menawa pedhaipun paduka Nyakrawati Bahudendra menawi boten tinenggan dening para kadang Pandhawa teges anggen paduka ngenyam kamukten tuwin nglenggahi kawibawan menika ancik-ancik dhateng kasangsaraning kadang sinuwun Tinoto Brajalungit tiasing wong agung Amarta sengkel pingget ing raos parandene ing batos anutuh diri labet panangising putri Pancalaya ingkang garwa Dewi Drupadi kawusa kocap saking sesaing raos genira nampi panandang sirnaning Pandhawa ingkang sekawan sigra ameleng cipta katarima panuwunira slirane saya mekar sagunung rong gunung pitung gunung ngebahi sanggar pelanggatan tujune aku mbok elingke Drupadi olah dalah umpama jagatina wong wadon genep loro telu kaya Drupadi iki tak kira jagate bakal ayem tentrem Drupadi kowe manggono ana ing wadukku wae aku ayo takjak munggah ning kayangan dewa-dewa orang wali dulur-dulurku kayangan tak obrak-abrik
alhamdulillah ya nduk ya. Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya wis wayahe limbukan nduk. Iya, Mbak. Kowe ngapa Gerok. Iki apa jenengane awak dhewe sak kanca iki kok ditimbali. Nggih. Alhamdulillah niki kanca-kanca nggih Ca iki sesuk ana ngene iki ya. Oke, langsung do mangkat kabeh. Do semangat. Engko anggere ning omah mian, ayo Ca, do nganu iki ditabuhi. Nggih. Beda le wangsulan ki ya. Nggih matur sembah nuwun kagem para pundi mriki niku sik. Kajar. Nggih kalih matur sembah nuwun kagem Pak Duko, Pak Lurah. Ingkang matur nuwun ingkang pepindhan. Iya, Mak. Pokoke saro matur nuwun. Wis ditimbali sowan ana ing Duko Kajar kene iki. Iki sing tok wenehi apa jenengane? Ucapan matur nuwun ki Pak Duko sing pundi? Oh, iya. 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 Nggih matur sembah nuwun kagem Bu Dukuh Kajar 1 niki Ibu Wulandari. Lajeng Pak Dukuh Kajar 2 Bapak Heryono. Pak Dukuh Kajar 3 Bapak Sugiyanto. Nggih matur sembah nuwun kagem para panitia nggih niki wah jan lagi duduk wah monggo Mas Ed Amerah. Waduh gayane bareng dinai rokok kok njuk seneng banget. Sing seneng ora aku, soalnya aku nek manggung ngene iki ora oleh ngrokok. Sing seneng sing ning mburiku iki sing manjak iki bul. Kebule didepke aku kebule. Jan ngece. Mengin-mengini. Iki kok apa jenenge? Wah ya wajan pokoke matur sembah nuwun kagem para panitia. Terutama buat Bapak Ketua Panitia menika, Ketua 1, Ketua 2, Ketua 3. Bapak Rubianto, Bapak Wakijo, Bapak Sawiyo. Matur sembah nuwun. Iya, Mak. Kosek iki kok mau tak apa jenenge? Aku nonton saka ngisor mau kae kok sing nabi ketoke beda. Iki ki nyu Era sendal. Iki nyu warga laras. Oh, kok iso nyu? Nyu ki artine baru. Oh, ngono. Dadi artine baru warga laras. Lho, junior wae. Ngono ki ya ora apa-apa junior. Iki isih sekolah kabeh ya niki. Sing genter iki sing kelas 2 SD. Sing ngendang iki sing SMP kelas 3. Ya meng sing genter iki brengose iki kedisiken le tukul. Dadi ya ketok brengose kandel. Kok brengose wis putih, Mak? Semir. Iso disemir. Ngono, Mak. Wajan pokoke ngaturake panuwun.